Iku jenenge ilmu merubah raga. Lah aku mau kaya anu saran kaya malampir ngene iku bareng. Kudu siji rek. Iki ilmu cahaya. Iya. Nek itu buku lan ono cahaya. Suatu ketika cahaya di dialog. Gus. Gusar nang hari iki. Apa awakmu kepengin berubah dadi umur 17 dengan tambah dukur? Ngono rek cahaya ning ngomong. Ya wis, kadang ngono jawabanku. Tapi gue tak pikir-pikir sih, gue aku lihat tadi umur 17 tahun ya, dengan postur tubuh juga tambah tinggi. Nah otomatis ya, Bin. Si masa perlu terus gigi utuh baru. Kira-kira dulurku ini ngomong gak ya, aku ini ngomong dong, si tak pikirin. Panakku lali, gue sojo, koncoku lali kabe. Ngono, si aku tak perkenal, kalau tak umum ngono sih. Lebih seru, ya wis dadi kan lek sampe tak kadani lah, iya kan? Begitu aku berubah yo, dadi umur 17 terus dukure 188 moto biru lah, sampe wis gak kaget ta. Wis gusar wis tau ngomong ngono, ngono lho. Wah wis iso iku Bin. Ojo meneh moto biru moto sing ijo, wis pokoke sing bersih iso gampang. Lek is awakku berubah tapi sampe tak kadani sih. Wis penampilan siji rek. Boso Inggris terus ya gua kiri. Tak ngono ya. Tak kok ini where do you from? I'm from Island Java, Indonesia. Gitu.